Cak Met ya. Sing duwe Ponorogo. Trenggalek. Iya, Trenggalek lali. Trenggalek. Tak kira sing duwe reog iki Mang. Trenggalek. Sama Kang Ribut sing duwe di Blora. Sing duwe Blora, terus sama Mas Fabio sing duwe Malang ini. Cak Met katanya mau call out sampean. Oh. Punya dendam pribadi sama siapa sampean? Saya itu bukan call out. Reflan. Revan. Rematch. Oh, rematch. Revan. Revan batak ngono. Rematch. Maksudnya kan diulang. Oh, sampai skebot kae. Iya, pengen tak keprok pokoke. Cik duwe sikil tapi yo sikile gak guna tuh. Pokoknya tak ubrek piye. Lah iya, tapi di tangan, kowe kan gak duwe. Lah tapi tangannya ora kanggo kok. Kalau nggak rematch sama dia, kira-kira mau call out siapa? Sama Kira-kira aku mau call out siapa ya? Padha ya, sing padha lah ya. Sing Heeh. settingane sing padha awake. Sing podo, pokoknya gedine podo lah. Gedine podo, Mas yo awake. Kepala jenggot. Eh? Podo wis. Kepala jenggot. Tak sikat tuk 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 tuk. Kalau Kang Ribut mau call out siapa ini? Aku masih ada misi satu ya. Kalau atan iki yang Ari. Oh, Bang Ari motor. Lu Lumajang. Mani. Wanita sampe tenan nah. Iku satu tahun yang lalu wis Han. Makanya iki Ri Ari wanita aku Ri. Ribut atas lu Ri, tenan lu Ri. Aduh, mending Bang Ari mengundurkan diri aja lah, ya. Mending menolak call outnya Ribut MPD kan aku tahu brutal mainnya. Kalau Mas Fabio mau call siapa? Saya ini pengen call out muridnya Mas Ratu Bidadari, Mas Rianto. Kenapa kok? Ini toh. Kenapa kok dijadikan murid? Saya sudah kenal pertama kok jadikan murid. Aku di call out sama Mas Fabio. Loh, sampai berani sama saya, Mas Fabio? Iya berani kan, kenapa kok dijadikan murid gitu loh? Kan saya kan duluan. Ya wis ini wis iki latar kan monggo. Ya wis, Sparring ya wis. Ya. Sparring. Mas Los ini saiki Saiki, saiki. Yo tak basinani, tak basinani.